kadang-kadang yo cocok yo kangen sing lawas bareng yo. Kangen sing lawas. Iya, Mak. Iya. Papat zakat ping 5 ngibadah haji iku satu ya. Kaya kepolan sandali aku rumangsaku kok suwe ora jogetne cangik. Lah yo angger jaman saiki kok wis masuk season limbukan angger kayon diangkat kok wis endeng tung ayo iya yo kadang kala kangen sing lawas. Nadyan wis ana garapan sing anyar ning yo kadang-kadang yo cocok yo kangen sing lawas bareng yo. Kangen sing lawas. Iya, Mak. Iya. Leren-leren. Lakone rada dawa. Yo. Panjang yo pamundhutane
ketua panitia para panitia kang sarta warga masyarakat iya njaluk lakon sing kira-kira ngentekne swara dalang iya apa Banjaran Dasamuka iki aku mah pirang-pirang tahun wit SMP nganti saiki dadi dalang cekek glegek ya lagek bengi iki ana Banjaran Dasamuka ya mula sagaduking nalar sakadaring lampah ya ana iya ngestokake dawuh nek ora disuwuni lakon ngene iki ya ora awake dhewe ya ora sinau iya kaya ngene iki nek malih buka buku gelem sinau iya ngestoke dawuh leren sik ya ana leren angka sepisan ora lali ya ana anakku limbuk ndak kanthi ya kuwi tak gandeng tanganmu sing tengen bareng-bareng ngunjukake rasa puja lan puji syukur ya marang purbaning Gusti ingkang ngakarya jagat Allah Subhanahu wa taala Tuhan yang Maha Esa Hyang Widi Wase ngono kang wis malembarake keberkahan kenikmatan iya marang aku kang sarta kowe sak rombongan iya satemah awake dhewe komplit sak rombongan iso manunggal kang sarta tetunggalan ana ing adicara bengi iki nggih yo adicarane apa piye adicarane apa ki wis agenda rutin tiap taun ngono ya kuwi nyabranan nyabranan bersih dusun kang kagelar dening para warga masyarakat ing dusun Weru kang sarta para warga masyarakat ing dusun Bulak Maja ngono iya kelurahan Werongotok Kadipaten Nganjuk ngono ya Mak agenda rutin tiap tahun iya mula awake dhewe ning kene wis ora iso matur sing akeh-akeh mung isane ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan terima kasih yang sangat banyak ngono ya Mak unjuk marang sapa wae ingkang angka setunggal nuwun inggih menika kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan iya unjuk sapa nuwun inggih menika ingkang angka setunggal ingkang paring amedhar sabda wau sonten ngono sapa Bapak Lurah ya lagi salah nyemoni iya apa penonton iso gempar ke lho bancine teko iya ayo warem ya ndok ya ayo luar iya kasih jalan iya pahlawan akan liwat iya jan kaya jaran no iya mengucapkan terima kasih yo iya kok mlengos nak biyen tau tak tengi kok iya duwe anak telur enek ndase iya wis ben lungguh sik iya baleni ambali atur ya ngaturke panuwun Bapak Lurah Bapak Nyoto sarjana sosial kang sarta sedaya panitia ingkang boten saged kula sebataken setunggal mbaka setunggal iya ingkang dipun pandegani dening Bapak Priya Hadi Prayitna ngono ya Mak kang sarta sumrambahe aku kang sarta kowe ngaturake panuwun kang tanpa pepindhang iya kanggo seluruh para warga masyarakat ngono ing laladan nuwun inggih menika ing laladan dusun Weru kang sarta Bulak Maja kelurahan Werongotok Kadipaten Nganjuk iya ingkang sampun paring kapercayan kapitayan dumateng kula sak kanca sanggar seni Astabrata iya kinen paring lelipur ketiban sampur bengi iki kinen gelar-gelir gantung gong no ngono iya Mak iya ngestokake dawuh nek diitung-itung yen ora kleru amake dhewe sowan rene rambah kaping 3 iki no ping 3 iki nek ora kleru ping 3 iki iya mula ngaturke panuwun
ora bosen-bosene warga masyarakat ing laladan weru kang sarta Bulak Maja iya anggone tresna karo awake dhewe sak kanca sanggar seni Asabrata iya ngaturke panuwun ora bosen-bosene mula dhewe ngaturake panuwun sing wis tresnani awake dhewe sak kanca ya tresnani laire ya tresnani batine iya mak iya nestokake dawuh ping telu iki mula awake dhewe ya ora iso matur apa-apa sing sepisan mung iso mengucapkan terima kasih iya kang angka loro mung bisa nderek uyung-uyung nang uyung ndongake ngono ya mak ndongake karo para warga masyarakat ing dusun Weru kang sarta Bulak Maja anggone wis kasempatan ngadani adicara bersih dusun utawa nyadranan iya muga-muga dusun Weru kang sarta dusun Bulak Maja sak rampunge seluruh rangkaian adicara ya kuwi bersih dusun utawa nyadran dusun Weru kang sarta Bulak Maja dadi dusun sing badatun payibatun warupun gofur gemah ripah lo jinawi karta tata turaharja murah sandang lawan pangan cinaketok ing kamulyan tinebena saking bencana alam amin Allahumma amin Allahumma amin ya eman Sira
sambayang mutu tak titeni kok Nduk. Iya. Warga masyarakat ing Weru Kang Sarta Mbulakmaja awake dhewe rambah ping 3. Heeh. Kuwi nyuwune wit pertama awake dhewe sowan ki mesti serial Banjaran terus. Oh ngono. Ping pisan sowan rene kae yen ora kleru Banjaran Bima. Ya. Terus tahun wingenane ya yen ora kleru Banjaran Anoman ya. Terus tahun iki Banjaran Dasamuka iya. Tak rasake kok nyolot suwi nyolot angel iya. Ora apa-apa ki matelakake yen warga Weru Kang Sarta Mbulakmaja ki ora mung penonton wayang ning uga pengamat wayang. Oh ngono ya, Mak. Ketitik wit sore, diwenehi lakon ya ngematke, nyang hiburan ya diapresiasi. Ngono ya, Mak. Bengi iki lakone apik engko sewengi isine bengok-bengok Dasamuka terus no. Iya. Mestoke dawuh. Nek karo ndek bengi lakone angel ndi? Ya angel iki. Ndek katentreman penting dalange muni katentreman esuk tak yo wis resah ya. Angger njaluk dusun apa desa payu katentreman malah bingung aku ya. Arep diseni apa? Penting esuk wis muni katentreman tak yo tentrem-tentrem. Iya. Iya mestoke dawuh. Wingi bengi nang ndi? Nyang Telungagung Rejo Tangan. Iya. Ning bengi iki hebat luar biasa. Iya Mak ya ngesokake dawuh. Ternyatane penonton Nganjuk kuwi upama arep nonton wayang tekan omah wis nggawa sangu dhewe-dhewe. Ngono ya Mak. Upamane arep nonton dalang sapa? Iya, kuwi wis nggawa sangu dhewe-dhewe saka omah upamane. Upamane arep nonton dalang A. Iya, kuwi tekan lokasi ya ora arep-arep dalang A kuwi kudu kaya dalang B. Oh ngono. Arep nonton dalang B, penonton Nganjuk ya ora arep-arep dalang B mau kudu iso persis kaya dalang C lan sak liya sak panunggalane. Iya. Kuwi tegese penonton Nganjuk penonton dadi no. Iya, ya ngesokake dawuh. Siapapun dalangnya yang penting wayangannya. Yo, ya ngesokake dawuh. Yo kisah durunge ngaturke tetembangan Kang Maneka Warna. Yo. Kang Sarta ngaturake Mbak Yuku sing paling cantik dhewe. Yo. Manuk Hara. Yo. Iya. Nek sadurunge ngaturke sak tembang dhisik. Iya. Apa? Aku kepengin pepiling luwih dhisik diaturne. Iya, Malik Slendro. Tembang sing bernapaskan karo religi, tembang sing bernapaskan karo agama. Iya ya Mak, ya ngestoke dawuh. Merga para warga masyarakat ing Weru Kang Sarta Mbulakmaja wis ngrumangsani. Iya. Duweni pedoman dengan agama hidup akan terarah, dengan ilmu hidup akan mudah, dan dengan seni dan budaya hidup akan terasa lebih indah. Ngono ya Mak. Agama karo budaya kudu mlaku bareng, aja ditabrake mengko mundhak cawuh. Iya ngestoke dawuh. Dibawani langkung rumiyin. Semangga ya dipun bawani dandang kula pepiling karya besar Ki Haji Anom Surata mengko tidake pepiling ya Nok. Ya. Maka Mas. Rukun Islam kang 5 puniki katindakna mring para sasama aja padha
ditinggalke tembang menika nggih kula kintunaken dumateng Bapa Lurah, Bapa Nyata. Kang sarta sedaya panitia mugi saged adamel karenaning penggalih lan saged dadosa jampi sayah tombo kesel. Monggo dipun lajengaken Mas. Rukun Islam niku sahabatate kang angka siji kang angka loro solat dene kang telu rukun Islam kaping 3 napa Mas? Ramadan nindakne poso Terus papat zakat ping 5 ngibadah haji menawi sedaya rukun Islam sampun dipun tindakaken tegesipun rukun Islame dos pundi Mas? Rukun Islam sampurna Ya, tibake ya nak. Karya besar Ki Haji Anom Surata. Coba kaya ngapa? Dadeke ya.
Gelaran malam hari ini juga disiarkan langsung ya lumantar channel YouTube no. Oh ngono. Live streaming. Asta Brata Media ya. Jadi iki sing kepareng mirsani ora mung penonton kang ana lokasi utawa TKP, ning kabeh para sutresna budaya wabil khusus pecinta wayang kulit kang sarta pengikut setia channel YouTube Asta Brata Media juga memonitor para warga masyarakat Weru kang sarta Mbulakmaja anggone kagungan kersa bersih dusun bengi iki. Ngono ya, Mak. Menyelam sambil minum air ya diwaca dhisik ana layang sing tumibeng pangkon. Ngono ya, Mak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu Mbak Yu Cange. Panggih malih dalam rangka bersih dusun Mbulakmaja lan Weru. Kelurahan Wrongotok Kadipaten Nganjuk. Kula nyuwun gending ya. Bawa palaran langgam ngimpi. Loro ki apa ki jagat wengi ki apa ki. Terus telu ninggal katresnan Persi Samboyo kang sarta ingkang pungkasan Podang Kuning ya. Gending menika katur para pamirsa sedaya sugeng mirsani ngantos paripurna saksamunipun bersih dusun Mbulakmaja Weru masyarakat diparingi sehat walafiat panjang umur banyak rezeki dipun tebihaken saking musibah sengkala lan penyakit wassalam saking menika seksi wayang kulit. Ngono ya Mak. Ya dipinangkani sing kira-kira kanca-kanca iso dipinangkani karo gegojekan karo mlaku ya no. Ya Mbak Mak Anohara katuran jumeneng. Ngono ya Mak. Selamatnya ya, selamatnya. Iya, ben anu golek keringet no. Iya.